tuku tempone segarane ayo Jopuro iki. Dene yo matur nuwun karo Pak Mugi. Wis kersa maringi panggonan. Amin. Mugi sae. Yo. Oh, Mugi nek yo sehat selalu lho. Alhamdulillah. Yo Pak Mugi matur nuwun Pak Mugi. Muga-muga paringi rezeki lancar Pak Mugi. Amin. Primi pringe yo lancar terus to yo. Amin. Nek yo aja lali sawerane nur. Ya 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 ya. Sing iki sawerane lah. Lah iya anu yo. Ora ya pringe ngebom. Kowe es gedhe arep dadi apa? Sopo? Jajar. Aja meneng wae. Mikir sih. Kakek mikir kowe. Iya. Ya. Tentara, tentara. Apa? Astagfirullah. Dosa ora kenal. Ya ya ya. Dadi guru bae. Ya dadi guru mulang murid. Tapi turu nembe jare. Astagfirullah. Ora patut. Apik ngono lho. Sik, leren sik iki. Lan iki. Wajib. Karo kopi ini aja lali. Iya. Ngitingane barangan. Oke, Lek. Bakone sing magah. Kan, Bang. Oke. Gajel man. Gajel tok, gajel tok, gajel tok. Ayo. Ayo. Sikat. Sikat man. Tarik.
banget ini pada bu. Senajan dhewe seneng seni ya tetep tas kodho. Yo, kita akan berangkut. Ini cepat, kita harus pakai tapak, loh.